Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Sugeng pepanggihan malih pamirsa, temtu mawon ing program kesayangan kita Pawartos Jawi Hono Coroko TV kalih kula Sheila Oktarina. Kathah informasi menarik kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun Dusun wisata Tobati, wana mligi wanita ingkang pepacuh dipun lebeti para kakung. Sisi unik busana khas Jawi ingkang limrahipun dipun agem dening mendiang Didi Kempot. Jelajah budaya prosesi pangkas rambut gimbal wonten Dieng Culture Festival. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa, budaya Indonesia saestu boten wonten telasipun nggih. Milai saking Sabang ngantos Merauke, saben laladan ing Nusantara tansah kagungan bab unik kagem dipun rembag. Nah, wekdal menika kita badhe mlampah-mlampah dumugi Papua, kagem bahas dusun wisata wonten mrika ingkang ngendikanipun kagungan wana mligi kagem wanita. Wow, kapirengipun menarik saestu nggih. Boten namung menika mawon, kita ugi badhe nostalgia kalian mirsani sisi keunikan saking busana khas Jawi ingkang limrahipun dipun agem kalian mendiang Didi Kempot wekdal tampil wonten inggil pentas. Sangsaya penasaran apa mboten? Menika sedaya informasinipun. Pamirsa, Dusun Tobati ingkang dumunung wonten ing pesisir kitha Jayapura, Papua, kagungan setunggaling wana ingkang saestu istimewa. Awit namung saged dipun lebeti dening wanita. Saben priya sae wargi lokal utawi pendatang boten pikantuk idi palilah kagem mlebet wonten kawasan kasebat. Masyarakat Tobati nganggep wana menika dados papan suci. Wanita nindakaken kathah kegiatan adat wonten ing saklebetipun, kados ngracik ramuan tradisional, mundhut bahan kerajinan, saha nindakaken upacara ingkang mligi. Aturan adat netepaken sanksi teges kagem priya ingkang nglanggar. Pelanggaran kalian pepacuhan menika dipun anggep dados tindakan ingkang ngregeti kesakralan wana lan ngandhapaken martabat wanita adat. Pramila menika masyarakat jagi wates menika kanthi saestu. Dusun Tobati sakmenika wiwit ngembang minangka tujuan wisata budaya. Nanging babagan aturan wana mligi wanita tetep dipun lampahaken lan boten wonten pangibahan. Wisatawan namung saged mangertosi cariyos ngenani wana kasebat langkung pangandikan saking para wanita adat utawi tinggalan budaya ingkang dipun pentasaken. Pamirsa, busana khas Jawi kagungan keunikan piyambak. Inggih, saklebeting wujud, motif utawi makna filosofinipun. Salah setunggalipun sosok ingkang asring ngangge ageman tradisional inggih menika mendiang Didi Kempot.
penyanyi campursari ingkang sampun dipun tepang ngantos mancanegara. Didi Kempot asring tampil kaliyan Surjan Lurik, Blangkon, saha nyamping batik dados ngandhapan. Ciri khas lurik dados bahan utami Surjan kagungan garis-garis prasaja ingkang nglambangaken kejujuran lan katetekan penggalih. Blangkon ingkang dipun agem wonten mustaka pratandha kawicaksanan lan katenangan lebet ing menggalih. Gaya busananipun Didi Kempot lajeng dados ciri ikonik ingkang melekat ing piyambakipun. Didi Kempot ngagem sedaya menika kanthi kebak ing kabingahan, kedadosanipun badhe ngaturaken menawi budaya Jawi tetep gesang lan prayogi, keparing papan wonten satengahing jaman modern. Pilihan busananipun Didi Kempot tampil dados pangemban nilai tradisi. Piyambakipun mbuktekaken menawi budaya Jawi kepareng terus tuwa tanpa kedah kecalan jatos diri. Gayanipun ingkang prasaja ingkang dipunagem saestu ngiyataken pesona lan pesen ingkang badhe dipun aturaken langkung musik lan penampilanipun. Rino wengi tiguran sane peten tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis omong tenan citra kadi tekae koe ngapusi brere suwene aku ngenteni anangis batinku ngrata cureku teles kepesenatan Jenderal Gawat Jenderal Gawat Jenderal Gawat Wah, menarik inggih pamirsa, kula dereng nate mireng sih saderengipun. Menawi wonten wana ingkang boten kepareng dipun datengi kalian para priya, nanging keren wargi sakenggen wonten mriko taksih saged njagi kabudayaan. Sanadyan Dusun Tobati sampun mulai ngembang dados destinasi wisata. Lan ugi temtunipun pamirsa kula ugi salut kalian dedikasi saking mendiang Didi Kempot nggih ingkang tansah kagem panedahaken busana khas Jawa saben tampil. Secara boten langsung maringi influence kagem penggemaripun supados derek ngestantunaken busana tradisional. Nah, kita tilaraken informasi kalau wau pamirsa salajengipun kita badhe jengkar kagem ngrembak setunggaling mitos ingkang sampun dipun tepang wonten ing laladan Yogyakarta. Inggih menika bab gerbang gaib Taman Safari ingkang konon saged tebus dumugi pesisir selatan. Wow, kinten-kinten badhe kados menapa nggih ceritanipun pamirsa? Yuk kita simak pawartosipun sajangkepipun. Pamirsa, Taman Sari ingkang dumunung boten tebih saking Keraton Yogyakarta dipun tepang dados situs bersejarah kaliyan nilai arsitektur ingkang inggil. Kejawinipun panggenan menika ugi nyimpen kathah cariyos ingkang ngembang saking generasi dhateng generasi. Setunggalipun mitos ingkang cekap dipun tepang nyebataken
bilih Taman Sari kagungan gerbang gaib ingkang kehubung langsung kalian pesisir kidul. Miturut cariyos ingkang sumebar, gerbang gaib kasebat wonten ing salah setunggal terowongan andhaping lemah ingkang kasembunyi wonten ing kawasan Taman Sari. Konon margi kasebat namung saged dipun pirsani dening tiang-tiang tertentu lan namung kabika ing wekdal-wekdal mligi kemawon. Masyarakat pitados menawi gerbang menika dados jalur wadi ingkang nyambetaken raja kalian Nyai Roro Kidul penguwaos seganten kidul. Sanadyan dereng wonten bukti ilmiah ingkang ngiyataken cariyos kasebat, mitos menika tansah gesang wonten ing satengahing masyarakat. Kathah pengunjung rumaos penasaran lan nyobi telusuri lorong-lorong ripak saha ruangan dangu wonten kompleks Taman Sari. Nanging boten sakedhik ugi ingkang milih njagi jarak amargi rumaos papan kasebat kagungan aura ingkang kiyat lan misterius. Wah, rame ugi nggih rembaganipun kala wau kinten-kinten pamirsa tim ingkang dipun pitados utawi boten menika sami mitos nembe kemawon. Menawi kula sih tim kepo lan pengen nderek nelusurin lorong-lorong alit wonten mriko nggih. Nah, pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih nggih kanthi informasi menarik sanesipun.